Niwangsuk mana mangadil nuweh ana sasmintan ingsun jagat Dewa Bathara Patih wonten timbalan ing adawuh diweji Raharja sak pisowanmu ana ing ngarsaning ingsun Patih. Sapa kowe jenenge? Nggih, Rumeksa Praja. Rumeksa Praja. Tansah pinaning kawidadaning ing sami kula sowanipun ingkang abdi kepatihan. Sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pahabekti kula kunjuk sandhap padha paduka. Gusti kula Sanata Prabu Pathokol Bawarsari wonten ing negari Giri Kadasar diweji. Heeh, tak tampa. Gawe gedhening atine ingsun ora liwat pangestuku tampanana Patih Rumeksa Praja. Kapundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Baron Sekeber. Wonten timbalaning adawuh menapa diweji. Miji dating abdi pun Baron Sekeber. Prayogakno nggonmu ngadhep ya. Lakumu ora nemu alangan sewiji apa-apa to? Ih tansah pinaning kawidadan. Nering sambi kula sowan kula tebih saking ngrubeda. Diweji kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk ngersa paduka diweji Prabu Pathokol Bawarsari. Heeh tak tampa. Gawe gedene atine ingsun ora liwat pangestuku tampanana ya ber nggih ngestakaken dawuh lan tatanen para kawula kang padha gantung seba panjenengane ingsun nedya mbabarake wigatining pasewakan ing titi kelungguhan dina iki non aja ingkang padha saur manuk ya inggih ngestakaken dawuh merga ndak ganggu lehku bakal rembugan karo Patih Rumeksa Praja. Nun inggih ngestakaken dawuh paduka diweji menapa ing paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat. Patih wonten timbalan sinuwun. Kaget atimu tak timbali wektu dina iki. Persasat kaditine run salomba pinanjering alun-alun katemping samirana. Kumitirat caruk maras nanging sareng wonten timbalan paduka Gusti kula Sang Prabu Pathokol Bawarsari tebih saking raos kemarasan. Nadyan menika dinten sanes dinten pasewakan agung ing sabenipun dipun wontenaken kepareng kula cemadhong dawuh menggah menapa to sababipun dene paduka Gusti kula Sang Prabu Pathokol Bawarsari kepareng miji dhateng abdipun Patih Rumeksa Praja. Kowe ngerti? Nggih dereng. Lah ya urung tak omongke kok. Nggih. Nenekku dadi ratu ana ing Giri Kadasar kuwi saka hitunganmu wis pirang taun utawa nek upama urung mlebu taun pirang sasi teh? Kula kinten upamiya kirang inggih namung sekedhik, upamiya langkung inggih namung sekedhik. Sampun setengah warsa kelenggan sak mangke menika diweji. Setengah taun nggih kasinggihan mekaten. Kowe ngerti undak-undakane negara Giri Kadasar saploke ingsun ingkang ngasta bawat peperintahan negara Giri Pradasar. Sanget boten nginten. Nuwun sewu, nadyan paduka Gusti kula Prabu Pathokol Bawarsari menika wujudipun kados mekaten nanging jebul oasis mangreh dhateng tata ragiting negari Giri Kadasar kula gumun. Ing atasipun nembe setengah warsa kemawon indakanipun praja menika ngedapi-dapi para kawula sami rukun tentrem jenjem anggenipun sami lenggah utawi mapan wonten negari Giri Kadasar sumrambah para among tani sami bombong manahipun kawula sak Giri Kadasar awit tetukulan ingkang tuwuh wonten ing praja Giri Kadasar tumpuk matikel-tikel langkung sae tinimbang warsa ingkang sampun kepengker diweji menika kinarya pratandha bilih paduka Gusti kula Prabu Pathokol Bawarsari menika wasis anggenipun pranata dhateng para kawula pinter ulah anggen paduka tansah minangka dadi pengayomanipun para kawula sak negari Giri Kadasar. Gusti kowe tak kandhani ya inggih
sing jeneng ratu ki wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis bacining kahanan praja ki ning pundhake Nalendra mekaten sinuwun. Nek ratu ki beda karo kawula. Kawula ki wong kang diwenangake ngukur karo derajate utawa uripe kuwi kawula. Mekaten. Apa to sababe? Dene ingsun lenggah minangka dadi Narendra ning nggone Kadasar kok dadi negarane kok ayem tentrem tentrem. Ora ana rubeda suwiji apa? Mergo aku nindakake pemerintahan kanthi pambegan dana siasat. Sama beda dana denda. Werdinipun menapa kowe? Walah, ora dong to kowe. Inggih. Dereng ngertos sinuwun. Sama beda denda kuwi tegese ora bedak-bedake. Nadyan kuwi sedulurku, nadyan kuwi wong tuaku, nadyan kuwi kulawargaku nek pancen luput tumraping negara tak patrapi pidana sak bobot keluputane. Nadyan wong liyan kebrayan ning nek pancen kuwi labuh tumraping negara tak paringi kanugrahan jumbuh karo lelabuhane. Kang kanthi kaya mengkono inggih kuwi ora bakal dadi kawula mesti padha percaya karo pemerintahaning Prabu Pratokol Baworsari. Inggih sinuwun menika sae. Nah, di samping itu kejawi saking menika aku le basa Jawa rong suwe pate. Inggih. Saploke dadi ratu nang nggone Kadasar iki aku lagi latihan basa Jawa. Kejaba saka kuwi kowe ya aja nganti terus ngegungke le minangka dadi patih. Ngelingono. Lemu dadi patih kuwi mergo kowe dipilih karo para kawula. Ha to? Inggih. Ora kok aku sing maringi derajat pangkat kuwi ora. Ning mergo akeh kawula sing tresna karo kowe terus kowe do dipilih dadi patih. Nah, ngrumangsanana nek lehmu dadi patih ki saka swaraning para kawula, mula kawula tresnanana. Ngestakaken dawuh sinuwun. Menapa dawuh paduka badhe kelestakaken. Nek nganti kowe lali karo sing dadekke kowe, wo derajat pangkatmu kuwi mung mampir tak omongi. Inggih. Derajat pangkat kelungguhan kuwi mung mampir tok, sesuk bakale koncatan. Mergo kowe lali karo kahanan biyen-biyene. Mekaten sinuwun. Semono uga kowe sekeber. Inggih. Kowe ya aja sak penake dhewe karo para kawula, ngelingono lemu dadi tumenggung ki mergo kowe mbiyen dicoblos karo para kawula, ya ora? Inggih. Menapa dawuh panjenengan badhe kula estakaken. Nindakno pakarti sing adil, tresna karo para kawula dadi tali tumraping para kawula dasih. Tegesipun dados tali menika kados pundi? Lho, kowe sing kudu iso ngrukunke para kawula, kudu sing iso ngrangkani karo para kawula, ora sak kepenake dhewe. Derajat pangkat ki ora kena nggo sombong. Ngono, kelungguhan ki ora kena nggo pamer, mergo kuwi mung kadonyan. Sesuk kala mangsane mesti bakal ilang saka awakmu kabeh kuwi. Nek kadonyan kok tok gongke, wah tenan kowe kualat karo kadonyan ngrekoso. Inggih. Menapa sampun dados dawuh paduka badhe klestakaken diwaji. Lan kowe tak kandhani, inggih. Aku ngangkat para narapraja minangka dadi sentana kiwa tengenku kuwi kabeh kudu jujur, kudu adil. Inggih, ngestakaken dawuh. Mula kowe dadi mripate Prabu Pratokol Baworsari setitekno. Nek nganti eneng penggawa sentanaku sing ora jujur, sing seneng dak sia karo masyarakat, kowe matur aku langsung tanpa ana alasan apapun tak pecat. Oh inggih. Tak lereni. Ora ana gunane aku ngingu karo Narapraja sing kaya ngono kuwi mergane mesti ngembet marang pemerintahaning wang. Inggih. Ngerti ta kowe? Ngertos. Ora peduli tumenggung, ora peduli apa wae nek pancen gawe kucem negara inggih Kadasar, dadi srana kawulaku do ngrasani marang panjenengan ingsun, laporno karo aku.
inggih ngestaken dawuh mesti bakal tak lereni le dadi Narapraja inggih menapa sampun dados dawuh paduka badhe kula estakaken Gusti bener mula negaraku tak gawe tentrem kaya ngene iki mergane aku ki gandrung karo katentreman tresna karo karukunan inggih sinuwun nah apa to sababe kowe tak lumpukke bengi anu dina iki inggih merga ana sing bakal tak rembug karo kowe aku njaluk penemumu teh bimang pemanggi bab menapa diweji ya apa sing bakal tak kandhakake iki nun ngestaken dawuh maju rada nyaket kene men cetha nggonmu bakal nampa pengendikan ingsun ngestaken dawuh tumenggung kowe rada nyaket kene mbok menawa kowe duwe penemu entuk tak aturake bebas mengutarakan pendapat oh inggih ngestaken dawuh maju kepareng radi ming setangking kula sowan ya maju teh long rambyang linggang driyo leriwang condro katawangan sumu ing jas katuritan lemot kabiataning kekunging wang wiseso wonten timbalan sinuwun suweku nggonku dadi ratu ning nggiri kadasar kene nadyan derajat pangkat wis kecekel dening Prabu Patokol Baworsari kamukten wis ora kurang aku wis dadi ratu inggih bondo negara nggiri kadasar kene nek digelar ki sak alun-alun wae ora cukup mekaten sinuwun ning rasaku kok isih kaya godhang ya te rasaku kok kaya kurang genep nggonku dadi ratu menapa ingkang tasih kirang diwuji menawi kula aturi paring dawuh mangke kula ingkang badhe ngupadi kinarya kabagyaning Gusti kula Prabu Patokol Baworsari nadyan kadhawan mlampahi ing tebing beto barang ngawrat saha minggah gunung njegur sagara kula mboten badhe wantun nyelaki dhateng dawuh paduka Gusti kula Prabu Patokol Baworsari. Heeh, pancen kowe iki setya bekti karo aku. Inggih. Ning ora perkara kok barang, ora perkara kok apa-apa. Sing jeneng ratu ki rak kudu nyanding Prameswari to, Tre? Nyanding Prameswari. Heeh. Saora-orane nek lenggah dampar keprabon ning negeri Kadasar kuwi metu ditabuhi, digameli. Kuwi gandeng Prameswari iki kaya-kaya wis pas, kaya-kaya wis cocok, kaya-kaya wis trep. Inggih. Menawi ngaten menapa Gusti kula Prabu Patokol Baworsari menika kepengin sanget
garwa satunggiling putri. Upamiya mekaten kula aturi paring dawuh, putri saking pundi kula ingkang sagah mboyongaken katur paduka Gusti kula Prabu Pathokol Baworsari. Sampun malih nadyan drajating titah semantah upamiya widodari kedah tumurun kula ingkang badhe minggah wonten ing Kayiwangan Dewaji. Ora wis. Ora pengen sing ayu-ayu aku. Inggih. Sing sak madya wae. Sak mboten-mbotenipun menawi prames mari menika nggih kedah ayu. Jane ya pengine ngono, ning kok nek malah kepencut ro kowe. Lah malah ngrekoso ta aku. Bagus kowe mbangane Prabu Pathokol Baworsari. Mengko nek lenggah dangpar jajari karo aku, terus kowe lirak-lirik karo prameswariku. Suwe ning suwe terus do seneng-senengan. Artine aku modar dadakan. Mboten sinuwun kula mboten badhe tumindak kados mekaten. Dudu putri. Dudu putra Nalendra, dudu widodari. Ning kowe tak kandhani ya. Sejatine negaraku iki kok katon gemah ripah loh jinawi karta tata raharja. Kuwi merga kowe ngerti ora? Sawetara wektu kepungkur tanpa kanthi kanyono-nyono negara inggih kadasar kuwi karawan dewaning boga. Dewaning boga. Dewaning boga menika sinten? Bathara Sega. Patih goblok. Kula dereng ngertos saestu Dewaji. Dewaning boga kuwi Bathari Sri sing lenggah ana ing negara Giri Kadasar. Mongko kuwi widodari. Inggih. Sejatine aku ya urung tau weruh Bathari Sri iki bentuke kaya ngapa, wujude kaya ngapa. Nah, sawijining dina, inggih. Aku nginjen nang taman. Bathari Sri lagi ngetok. Wah, teh jan asli kowe nek ngerti. Inggih. Citrane Bathari Sri iki ora apa, ora aku sak suwene urip ana ing alam padang weruh wong wedok ki ora kaya Bathari Sri, ayune minta ampun. Mekaten Dewaji. Nganggo jarek, inggih. Nganggo kebaya biru. Jleret kuning kaya kalungan ula sawa. Inggih. Bathari Sri iki lagi lenggah nang taman. Waduh, teh, aku nginjen wae tenan yakin ngene wae aku teh. Inggih. Ngeten tegesipun gandrung ngono lho. Inggih. Inggih Dewaji. Tenan, wah edan. Lah, saknalika tanpa tak sadari, inggih. Aku kapan nduk bedoring katresnan. Ning piye lek arep nglamar Bathari Sri wong dheweke iki ora tau ngetok. Ngetok ming pendak bengi mongko kudu papan sing sepa sepi sepen lelenggahan ning taman negara Giri Kadasar. Aku wis budidaya nalika Bathari Sri tengah wengi ledenge lenggah nyawang Sang Hyang Candra, aku mbuka korining taman. Lagi arep noleh nyawang Bathari Sri wis maklap ilang tak kedhepake. Inggih. Aku mengarep kandha nek aku kuwi seneng, aku kuwi tresna Bathari Sri lenggah nang Giri Kadasar mriki kemawon panjenengan kula wengku garwa. Tegese aku gawe tentrem utawa gawe gemah ripahe negaraku srana aku ndhaup dewaning boga ya kuwi Bathari Sri. Mekaten Dewaji. Lah aku njaluk penemumu teh. Kira-kira inggih. Nek aku jejer Bathari Sri iki kira-kira wangun apa ora? Waduh. Mesti kemawon wangun persasat diwaning asmara tumurun wonten ing jagat. Tan Prabita Bathara Kumaja lan Kumalaratih lenggah wonten ing dampar. Wah, lambemu. Kaya ngene kok Kumajaya kowe arep njunjung drajating ratu ning kecelik kowe. Inggih. Nek Kumalaratih pancen pas Bathari Sri, nek aku ki Kuma Wurung. Oh inggih. Mekaten Dewaji nanging sajakipun pas. Nek lepas ki pas, ora pas mesti pas, yakin kowe. Inggih. Ning carane nembung Bathari Sri ki lho, aku bingung. Bingung pikirku.
mongko tansaya suwe nek tak kipatke katresnan iki kok saya gedhe ana tetembangan linalitan bisa lali son lelipur saya bronto katon wae sak solahe gembiligong wae tawang dalan jetan golek indika ngono kae lho Dre inggih aku wis sing tak rasake ning atiku pancen ngono kuwi mekaten Diwaji iya mula iki apike kepiye apa aku dadak sowan ning Kayuwangan matur Sang Hyang Bathara Guru inggih ha ning iki minggu apa guru yang mlebu mulang nek yae niki Bathara Guru menika Sang Hyang Manikmaya lah iya kepareng apa ora nek kepareng ya terus takon nyasmitani karo Bathari Sri nek aku tresno karo Bathari Sri nek ora ya ora masalah aku ki wong ora tau patah hati ya inggih nek Bathari Sri ora gelem ya wis terserahlah sak olehe pokoke wedok ngono wae. Lah kok lajeng nekat kados mekaten. Lah selak kepengin duwe prameswari menawi cara kula gegayan menika kedah kasembatan Diwaji. Menawi mboten kasembatan sak mangkenipun mboten badhe sae kedadosanipun. Malah langkung mrayogi ndika Gusti kula Sang Prabu Pathokol Baworsari menawi perlu minggah wonten ing Kayuwangan. Nyuwun dipalilahipun Sang Hyang Bathara Guru supados saged amengku garwa inggih menika pun pukulun Bathari Sri ingkang sak mangke nedheng lenggah wonten ing negari Giri Kadasar mriki Diwaji. Ngono ya Teh? Inggih. Munggah Kayuwangan kasinggihan mekaten. Ya wis. Nek ngono tukokno tiket montor mabur aku. Badhe tindak dhateng pundi? Kayuwangan ki rak dhuwur to? Inggih. Ha nek ora numpak pesawat arep numpak apa? Kedahipun panjenengan Ngraga Sukma, nglala Sukma. Menawi paduka Gusti kula menika sowan dhateng ngersanipun para dewa, monggo kanthi abadan wadak menika mangke badhe nampi soting para Jawata lan badhe nampi dukaning para dewa. Waduh. Repot kuwi nek dadak Ngraga Sukma. Menawa Gusti mboten saged. Engko nek ya iso ki iso, nek sukmane ra mulih modar. Inggih mekaten Diwaji. Wah, berat arep sowan dewa kok kangelan. Ning nek badan wadak aku didukani karo para dewa. Inggih mekaten. Wis ngene wae Teh. Kalah cacak menang cecak. Pokoke kalah cacak menang cacak aku arep sowan ning Kayuwangan nembung karo para dewa, Bathari Sri arep tak wengku. Menawi para dewa mboten maringaken nekat wae nekatipun ngraboso Kayuwangan. Kayuwangan digawe sungsang bawana balik. Apa ora ngerti kadegdayaning Prabu Pathokol Baworsari. Nek mungsuh dewa ora ngeparengake Bathari Sri dadi garwaning Pathokol Baworsari. Wah, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Aku saguh ngraboso negara utawa Kayuwangan Suralaya Teh. Sigra-sigra yen Pramana Ganca sigra ngrakén nawang sesangka Nalendra Mekmarwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya katriku mulung mangrempak ing wadya Kurda Gurareka giri-giri Prananggana magawe gelari rawang-wang Prananggana magawe gelari rawang-wang Didemadyaning paswakaning Giri Kadasar nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun Nalendra Prabu Pathokol Baworsari. Dadosaken didemadyaning paswakaning Giri Kadasar nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujaring wong aganten wardu jarang wacana durung abang durung manding dasaring mertolo. Kasaru geger njaba. Apa to kang dadi darunane? Ora ana macan metu saka kerangke gajah medhot saka wandilan. Kejawi wonten satunggiling Nalendra ingkang wantun minggah datulaya mansat ponjering negaring Giri Kadasar kalih nitik busanane Nalendra sugih mblegedhu
pating krelop nganti ngembari panguwasaning Sang Hyang Bagasara. Dadosaken jingak kang samya mulate kanca miyak panca miyak ana daya dalu dalan to wenehi dalan to wenehi dalan. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra denceng dencengan
dawuh sinuwun. Ana dayoh ning kok tak sawang-sawang sandangane Nalendra. Inggih. Aku kok kaya wis rawuh suwe ya, Teh. Sinten? Dayoh iki kok kaya kancaku mbiyen ning wis modar. Lho, menapa sampun pecah? Wis dipendhem. Mbok menawa iki madha rupa. Saenipun dipun timbali menapa sedyanipun Nalendra menika. Kisana aja krira ingsun tumambuh yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh gladi wanuh gulang tepang nek pancen sampeyan Nalendra sapa jejuluke lan ngendi negarane Kisana. Wih nadalah songgol duwel telih pitik menol-menol. Yen sampeyan takon karo aku ditepungake Nalendra Ngloji Tengara. Oh, Ngloji Tengara. Iya. Sapa jenengamu? Prabu Tong Tong Srot. Ya Prabu Bel Geduel Beh. Wah. Prabu Bel Geduel Beh te. Inggih sinuwun. Apa aku adu arep karo Nalendra ing Giri Kadasar jejuluke Prabu Patokol Baworsari. Betul. Ingsun Prabu Patokol Baworsari. Ngati-ati nek ngucap Patokol ya aja kualik. Engko tak dadi pakon Pak Patokol. Prabu Patokol Baworsari. Aku sing lenggahe negara Giri Kadasar. Wigatene apa kowe Prabu Bel? Gandeng wis tekan mapan kene sedyaku mung kepengin sak pejagong karo Prabu Patokol Baworsari. Ha iki wis jagongan. Terus karepmu arep ngopo? Prabu Patokol Baworsari. Piye Prabu Bel Geduel Beh? Tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambiwara pawarta binandunging Karna jarene nek negara Giri Kadasar kuwi kerawuhan Sang Hyang Bathari Sri. Coba pitakon kuwi iki wangsul ana ingkang kanthi pertitis bener apa ora Bathari Sri lenggah ana ing negara Giri Kadasar kene Prabu Patokol Baworsari. Apa sing tok kandhake pancen ora luput Prabu Bel Geduel Beh. Wis ana sesasi iki Sang Hyang Bathari Sri lenggah ana ing negara Giri Kadasar diderekake penyanyi Sony Jos. Kok nganggo penyanyi dhewe Ding dhewe lenggah neng taman negara ing Giri Kadasar Bathari Sri kuwi. Lah yen ngono cocok apa sing dadi sedyaku tekan negara ing Giri Kadasar kene. Sebabnya apa kok kowe ngendika cocok kaya ngono? Mergo tak kandhani ya. Sira Prabu Patokol Baworsari, aku kuwi nganti kedarang-darang ketayalan nganti tekan negara Giri Kadasar kuwi mergo rasaku gandrung-gandrung karo Bathari Sri. Sepisan Bathari Sri tak suwun lenggah ning negara ing Ngloji Tengara. Ing ngangka loro Bathari Sri nek bisa bakal pinengku garwa dening Prabu Bel Geduel Beh lenggah ana ing negara Ngloji Tengara. Mula aku ketayalan tekan negara ing Giri Kadasar kene kang wigati bakal nyuwun kundure Bathari Sri lenggah ana ing Ngloji Tengara. Wis sedyaku ming kuwi wae nek pancen keparengake lan kowe maringake Bathari Sri aku ngaturake panuwun dene ora. Apa kira-kira negara Giri Kadasar kuwi sembodo napaki kridane Senopati saka negara ing Ngloji Tengara. Weh lha iki teh wonten dawuh tata-tata lho ana masalah iki. Inggih. Mergo iki padha karepe karo aku. Sedyanipun arep nggawa bali Bathari Sri arep kon lenggah ning Ngloji Tengara gedene arep dipek bojo. Kedahipun sinuwun saged paring pangandikan supados samukawisipun sampun ngantos dados dardeh ingkang baku sae sedayanipun. Ya tak rembuke sing apik-apik te ngestakaken dawuh.
Prabu Belkedwelbe ana apa sinuwun Prabu Pathokol Bawarsari ngene ya Bathari Sri lenggah ning negara Ngirikadasar kuwi kok ora saka karepe aku mboyong Bathari Sri mbebujuk Bathari Sri kaya lenggah ning Ngirikadasar kuwi babar pisan ora ning merga saka karepe dhewe karepe kersaning Bathari Sri pribadi sing kepengin lenggah ana ing Ngirikadasar kene dadi nek upama kowe arep njaluk Bathari Sri kuwi sing wigati ora kok rembugan karo aku ning rembugano karo Bathari Sri dhewe kersa apa ora bakal lenggah dampar utawa lenggah ning Loji Tengara momong karo piyayi kawula sak Loji Tengara lan dadi garwamu kuwi kersa apa ora nek Bathari Sri kersa monggo ning nek ora aja dijiat aja dipeksa yen Bathari Sri ora kersa lenggah mesti bakal tak jiat tak rudo paripeksa supaya kersa lenggah ning Loji Tengara. Nek kowe arep rudo paripeksa karo Bathari Sri, iki perkarane ora Bathari Sri karo sampeyan, ning perkarane sampeyan karo Prabu Pathokol Bawarsari mergo aku sing lenggah dampar ning Ngirikadasar. Lho. Yen ngono padha karo Prabu Pathokol Bawarsari kuwi gondeli Bathari Sri. Enggak cetha tak gondeli aku ya wis kebacut sayang aku ya wis kebacut tresna iki mau lagi arep tak rembug karo Patih Rumeksa Praja nggonku bakal iso dhaup karo Bathari Sri iki carane piye mergo dheweke iki widodari cat katon cat ora sok ketok sok ora ngono kok kowe teko-teko kok arep nglamar Bathari Sri iki njur ketemu pirang perkara tak takoni adoh-adoh saka Loji Tengara tekan kene mung arep nglamar Bathari Sri mongko ning kene wis ana calon mantene lho calon mantene iki apa Bathari Sri gelem karo kowe lho urung ning ra engko bakal tak kon gelem nek wonge ora gelem piyayine ora gelem dhaup karo kowe lho wong wedok wis pira kekuatane to candak sikep rudo paripeksa ora beres wah kuwi jenenge dudu watake ngratu wis ben awur-awuran sak karepku kok ngopo iki negaraku kok wose Bathari Sri tak jaluk ora entuk dong ora we ora entuk calon garwaku calon bojoku aku calon guru lakine wis ora iso rasa sok ngimpi kowe rasa sok ngimpi cebol gaya wulan wuta ngitung lintang cecak nguntal setelika ora bakal klakon kowe gaya Bathari Sri. Bathari Sri wis genah wis ning negara Ngirikadasar cetha nek sing dipilih ki aku. Nek sing dipilih kowe Bathari Sri mesti lenggah ning Loji Tengara. Bathari Sri teko dhewe ning negara Ngirikadasar ki cetha nek panjenengane iki pancen pasrah bongkokan karo aku. Ngono. Saiki mulai kono. Mulai wadya balamu jak mulai. Aku mau nek kon gelut bengi iki. Males lagian. Kono mulai kono. Senopati negaramu jak mulai kabeh rasah ngisruh nang kene nek kowe wani mreka-reka nang kene mungsuhmu dudu sapa-sapa ning Prabu Pathokol Bawarsari wis nek kowe dikon mulai ra gelem ya nuwun sewu kowe ngejak piye aku manut Prabu Belkedwelbe Jaja muntapir netap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir hidup nyomangolon saka wadanane rombaranang wilatala yen ngono pancen cetha Bathari Sri dikukuhi dening Prabu Pathokol Bawarsari saiki ngene kowe karo aku padha ratune nek pancen kira-kira kowe iso ngalahke Prabu Belkedwelbe Bathari Sri PN wengku nan garwa ning semono go nek nganti kowe kalah karo Prabu Belkedwelbe negaramu tak bedah kowe tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu kaleboke pakunjaran Bathari Sri dadi garwaning Prabu Belkedwelbe weh lah gawe sayembara ta kowe iya padake aku wedi karo kowe rumangsame dumeh dedeke dhuwur kowe gagah kowe aku ming semene dikira aku wedi karo kowe oh ora bakal wedi Prabu Belkedwelbe tresna kuwi abot tresna kuwi kaya wong nyangga bumi wis kebacut aku tresna karo Bathari Sri nek pancen Bathari Sri tok jaluk tak
tatoi nganggo muncrating getih oncating sukmaning Pathokol Bawarsari. Bagus. Ngendi papane wong neter kadigdayan. Kowe apa aku sing tekaning pati? Metu njaba, ayo nang alon-alon. Nek perlu ditonton wong sak Giri Kadasar. Ndak do sanksi karo kadigdayaning Prabu Pathokol Bawarsari. Ayo metu. Metu njaba tak teter kadigdayanmu. Ayo gak metu ra kok omong. Ayo guys metu kono gek tak tututi. Iya.